Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng amirsane kalian gebyar seni barong Condro Mowo. Pambukaning budaya kunjuk ming pamiyarsa budaya edi beni kanthi ridhoning Gusti kababar carita mugi tansah remaka ing bumi pertiwi. Pambukaning budaya kunjuk ring pamiyarsa budaya edi beni kanthi ridhoning Gusti kababar carita mugi tansah remaka ing bumi pertiwi. Pambukaning budaya kunjuk mring pamiyarsa budaya edi beni kanthi ridhoning Gusti kababar carita mugi tansah remaka ing bumi pertiwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun atur pambagya wilujeng sugeng pepanggihan kalian kita kawarga agung Sanggar Seni Budaya Condro Mowo saking tlatah Kaligawe Tridonorjo Kecamatan Bonang Kabupaten Demak Bintoro Glagah Wangi ingkang kapandhegani dening panjenenganipun Kang Mas Slamet Rupianto. Ingkang sepindhahan ngaturaken puji sarta syukur wonten sanipun sing Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan rahmat taufik hidayah sarta inayahipun saengga mahanani menggahipun kita para kadang Sanggar Seni Budaya Condro Mowo saged marak sowan wonten ing dalemipun panjenenganipun Bapak Daryono kaliyan Ibu Muasiyah wonten ing dinten samenika kanthi wilujeng widodaren ing Sambikala
Sumangga kita sesarengan sami ngaturaken puji syukur kanthi atur alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sarta salam tansah kunjuk wonten sanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng menggah syafaatipun ingkang dipun pestani syafaatul uzma. Mugi-mugi kita panjenengan sami saged dipun akoni kinarya dados umatipun ingkang tansah taat dhateng syariatipun sarta sunah-sunahipun. Kanthi atur Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang sepindhahan kita ngaturaken sembah sungkem kagem panjenenganipun para alim ulama, para rama kiai sesepuh, pini sepuh, adi sepuh. Ugi kagem panjenenganipun ingkang ngasta pemerintahan ing desa itu utawi ingkang ameng kulaladan Bumi Tridanareja. Panjenenganipun Bapak Lurah Dalasa andhahanipun ingkang dahat kinurmatan. Kagem panjenenganipun Bapak Daryono kaliyan Ibu Muasyah dalah sagung kaluwarga ingkang dahat kinurmatan, sagung para tamu sanak kadang kanca tangga bala langkung-langkung wonten ing laladan Bumi Kripik Tridanareja ingkang kita tresnani. Wonten ing dinten ingkang sae menika panjenenganipun Bapak Daryono Sarimbit kagungan hajat saperlu ngeslamaken keng putra Sang Bagus Bayu Adi Saputra dalah kagungan hajat mantu yoganipun ingkang pawestri mugia tansah mangya rahayu wiyana slamet pidadalir ing sambikala boten wonten prubeda menapa-menapa. Wondene keng yoga putri pun paringi pusaka asma Dyah Ayu Wulandari ingkang samangke kadhawuh kaliyan Rian Arafi. Mugia anggenipun jejodohan samangke mangya jodoh ingkang barokah ingkang mawaddah warahmah. Kita saking Sanggar Seni Budaya Candramawa tansah ngaturaken sewu-sewu gunging panuwun dhateng wekdal ingkang kaparingaken dhateng kita sakadang. Langkung-langkung anggenipun dados tiyang sepuh nuhuni menapa ingkang dados pamundhutipun kang putra inggih menika Bayu Adi Saputra ingkang nggadahi cita-cita mbok bilih sakmangke dipun kitanaken nyuwun dipun aturi Sanggar Seni Budaya Candramawa ingkang taos panglipur mekaten menggah saking Sanggar Seni Budaya Candramawa sepindah malih ngaturaken sewu-sewu gunging panuwun. Wusana sesanti jaya jaya wijayanti lir ing sambikala ingkang kinarya nuwun. Kinarya pambukaning adicara ana nggih menika para wadya
ingkang papan wonten ing wana Gragawangi ingkang dipun mestani Gendruk sami toto pedal saking papan panggenanipun kanthi ngobong duka menyan lan sak piturutipun kinen kangge anglekapi menapa dados utawi anggenipun jangkepi sarana kangge lampahipun wah wah lah wah iya aneng sang saya dalu araras kang abyor lintang kumedap tititnya tengawan ayo aku bakal ngomong menyandisik Bismillahirrahmanirrahim Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niat ingsun ngomong menyang kuku setutu kau menyang langit sapitu kita sudah pambiatun pun kepanjenengan sampai akan mendengar kanjeng Nabi Rasul kita sudah pambiatun pun kepanjenengan pun dan berkawasan sanjun sing Gusti Allah subhanahu wa ta'ala anggenipun mahargya kang yoga para putra Candra Mawa saengga mangya rahayu yana slamet awan kados anggenipun adicara iya oi ayo katok rawuhe sang Bandara kanthi rawuhipun sang Singa Barong amimba iramene swasana kang ana ing wana Gragawangi wah ayo kanca rawuhe sang Bandara padha diuntapake iya lah wah ayo Surak Merata Jaya Merata ayo kang kumo dadi pepalang ya ing kono bakal dadi mulih sang Singa Barong Candra Mawa ayo wah
ayo. Ayo, padha muhung manembasi ing Gusti Kakang karya jagat. Kanthi ngadhep dupa bebarengan. Ayo. Kinarya ngaturake sujud syukur ana kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Hae, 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 wah, ya, wah, ayo, ayo, hae, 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 ayo, ayo. Ayo, ayo, wah. Yeah. Wah, lah. Lerkat yo ke taman goro-goro pariwisata. Pergi menyanyo sang singa barong Candra mawa sakembangan. Lerkat yo bumi gunung sanalika mekar. Pembawanya sang Candra mawa angipun sami. Pendarangan suwantenipun gereng-gereng suarane. Geger para dewa dewi Apsara Hapsati. Dupe mendanyo sang singa barong sakembangan ingkang sekawan cacahipun. Ayo, ayo, ayo. Iya, Lurah Broto, Jaya Broto, ayo. Amo, ayo. Iya. Wah, anak mas, iya. Ayo, Joko podo dibantu tadi. Ayo. Wah. Ayo.
Sumangga datang pendinanipun sakibul kaca sanipun kalian Kang Yoga kita aturi foto sesarengan utawi menggaing catataning adicara pamundutan gambar. Panjenenganipun Bapak Daryono kalian Ibu sumangga kita aturi nderekaken Kang Yoga menggah catataning adat upacara pamundutan gambar. Sumangga kanthi adat upacara pamundutan gambar utawi tapak tilas kinen kangge kenang-kenangan ingkang sampengipun bopilih anggenipun mudanani menapa ingkang dados pamundhutipun Kang Yoga Bayu Aji Saputra kanthi satataning adat upacara mugia tansah mangya basuki mangya rahayu yana selamet didodolir ing sambe kala lerkatya ingkang dadi wawasa kalian sang seni budaya satataning adat upacara ingkang dipun mestani lerkatya ing ngarsa Suntulanda ing madya bangun karsa tutpuri handayani dipun abadakaken kalian Amelia Production wondene makarya sesarengan kalian sound system Lela Ugi kita ngaturaken sewu-sewu gunging panuwun dhateng kekalih-kalihipun ingkang tansah makarya sesarengan kalian sang sangger seni budaya Candramawa. Semoga datang sanak kadang keluarga agung. Sumangga dateng sanak kadang, sanak keluarga ingkang badhe nderek
adicara pamundutan gambar kagem kenang-kenangan ing samangkipun. Mekaten menggasa tataning adat upacara pamundutan gambar utawi tapak tilas kita ngaturaken sewu-sewu gunging panuwun. Sampun paripurna anggenipun adicara pamundutan gambar. Sewu-sewu gunging panuwun sampun paripurna menggah adat upacara ingkang sampun kalampah. Oi, ya, oi.